Nah upamane iki dadi gelut antaraning kowe karo aku sing nandangi ya meng aku. Waladal. Cengengesan. Kandhane malah mangan apa gumoh-gumoh. Lho, aku ki guyu ora gumoh. Ayo kowe rasa kokean gunung tanpa guna. Nek kowe arep gawe geger karang kadempel Bagong sing ora trima. Weh, ladal. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Wah, yen ngono nang endi papane wong neter kanthi dayan. Kaya apa aku sing bakal tekani mati, kowe mati aku mboyong Semar. Aku mati, Semar lestari mapane ning karang kadempel. Weh, lah kaya ngono ucapmu kowe, ha? Ora ngerti Bagong nek wis nesu tenan. Wis tok antepi kowe nandhang ada Bagong. Lah Kresna guyu ngopo? Bagong niku lho. Lastri nyawang nesu kok sakarepe dhewe. Omonge cepete ra jamak-jamak. Ratune kok ya betah-betahe ngono lho. Wong saka kene ambune wae abape bathang tok kok. Kok ya ratune iki tanpa